Oh tak pangan tenan kowe. Lah ngopo lho? Lah karepmu karo kaya Suminten Edan lho. Lah aku pancen edan karo jenengan anak ya Den Mas Broto kae paudu to. Brotowali. Nadyan Brotowali ra apa-apa, nadyan to cilik kaya ngene ya aku dolan. Ya cilik lah sing ketok sebagian ono sing gedhe. Heeh, ndase. Lah sing gedhe apane? Mau kasar kowe. Oh sing gedhe ndase jare. Aku tidak. Aku mau delok sing gedhe. Ini buat ibu yang di rumah. Yang di rumah mbok sing cilik wae. Lah aku wonge gedhe mosar mbok kayak cilik. Dia kan sudah seleranya besar. Terus gimana dong dengan saya? Ya nanti saya silihkan lainnya. Enggak mau. Tatin ojo gawe kuciwane ngatiku. Kowe yen ngono kuwi kaya wong wedok urean. Ojo angger wong lanang mbok gandrungi. Ora lah aku senenge karo Den Mas Broto lho. Ming karo Den Mas Broto ora ono liya-liyane. Arep sama aku iki Broto apa piye? Lah sapa? Kae Subroto aku Sugareng. Sugareng. Aku terus seneng karo panjenengan. Ora ana jatuh cinta kok ngawur. Lah piye? Ora ana Broto Gareng. Lah urusan pokoknya aku gandrung karo jenenge Gareng. Ngono kae gelem ora? Wis ora urung ki wong wedok tipene senso. Apa senso? Tebang pilih kowe. Sampe ora ngerti tandang-tandukku kok len dadak ngarani kaya senso. Tatin. Aku teko rene iki jane arep ngelem kowe. Lah apa? Jeneng Tatin iki taki tanpa kendhat anggone sinau. Tin iki nemune saiki dadi sinden sing akeh wong nyenengi. Ngono, wis akeh penggemarmu mosok kowe gandrung karo aku, kuwi teges. Ayo. Lah aku manut sutradarane lho. Oh, wis sing ngongkon to. Ngerti seleraku kowe. Ngerti seleramu piye? Lah kuwi kon gandrung karo aku iki tegese kan ngerti seleraku. Lah ya wong sampean ki ketup wayang wong dadi. Sampean ki dadi Gareng ki ora mung setahun 2 tahun. Gareng Sriwedari ae. Oh kok Sriwedari ndi? Ngendi? Aku Ngesti Pendowo. Ngesti Pendowo kae sapa? Mindah statusku. Gareng Ngesti Pendowo ki mung sampean. Gareng ning alas-alas sing wewe ki mung sampean. Kae Gareng Pung. Bareng wayang wong padake Gareng Pung. Dadi ki Gareng ki wis coba nek saiki ngetoprak iso ora? Yo capet-capet wong biyen yo sok ngetoprak. Nah. Mula ladenono Tatin kuwi. Iya, aja dadi atimu. Den Mas Broto. Ana swara ora ana wujude. Padake apa lho? Entut. Aku capek ngono. Enton kok sakmene gedene terus mendah kuwine sepira. Oh iya. Apa ora ngeling ngedin? Den Mas. Aku ki wis tresna tenan lho karo panjenengan. Aja kaya ngono Suminten. Lah kenging menapa to Den Mas? Dipirsani piyayi akeh ngene lak yo saru. Mboten sanggatek liyane anane ming kula Lho karo aku yo panjenengan. Lho aku mesti yo nggatekke sing nonton wong sing nyangoni yo kono kok. Lah yo nek saiki wak jenenge wong tresna yo ora peduli, penonton ora peduli apa-apa. Ngeling ngomong kudratmu ki sebagai wanita. Minangka wanita kudu iso ditata aja grusah-grusu. Lah apa nek wong jenenge tresna iso ditata? Iso ditata? Kuwi urusane karo ati lho. Ngomong ah. Urusane karo ati kene iki, nek ngerti ati. Karo bojoku galak iki, Mas. Ya ora apa-apa, Suminten ki ya pancen cantas ngono kuwi kok. Lah jenengan ki gelem ora karo aku? Sorry, Jawabane ming loro. apa? Gelem karo gelem. Wah. Ajak bubrah iki. Bubrah piye to? Ora iso. Ora iso serbabe apa? Kowe golek lanangan liyane wae. Aku ora seneng karo lanangan wong Kok liya, ora ora seneng. ketoprak kok lanangan kaya bebek. Maksudku wong lanang liya ngono lho, Mas. Lah ya golek wong lanang liya kok Wong lanang liya lah akeh sing luwih gagah luwih bagus. Kenapa kok kowe ngarah aku ki ono apa? Jenenge tresna iki ora ndelok bagus, ora ndelok wonge putih, ora Ndelok. ndelok. Oh, ndelok arep Nah diantar jenengan rupane kaya ngene nek tresna arep piye? ya ora ngrupak-rupake to. Lah ya piye? Ya rupaku ala ning ana aurane. Lah ya aurane kuwi Ora Suminten. Aku ora iso ngladeni sliramu. piye? Ning ndi bocahe? Aku nang kene Den Mas panjenengan ngopo? Aku- Sampeyan gedene kaya ora weruh lho. Aku yen wis ora tresno nadyan gedene sak gunung anakan ora katon ning telapukan. Mergane ngopo nek ra tresna mbok dijelaske? Kowe lah ngerti dhewe. Aku Apa? kok sampe aku ngopo iki? Mas
Subroto wis di bojo ya? Wis karo Cempluk. Wis jarene Mas Eno wis di bojo. Bojone jenenge sapa? Cempluk. Cempluk karo aku ayu ndi? Ayo ndelok, engko tangi turu kuwi ayu ndi? Aku ndak aku tangi turu. Wong wedok iki ketok ayu lan orane yen rikala tangi turu, polos. Sing ngomong sapa? Iki Terus aku mau jajal aku mbak aku turun dhisik. Ayo dicoba turun dhisik karo jenengan. lah mbok iya. Lah mbok iya. Ora iso kowe karo aku lak dudu musime. Musim apa? Apa kuwi? Murim. Mau kreme kok musime. Musim. Rasa saya kan rasa Yen ora cocok karo aku mbok golek wayang liya ngono lho. Ora iki soalnya aku lek golek wayang sampean iki ya wis kentekan pemain ketoprak. Ya wis terpaksa jane Den Bagus Den Broto iki ya bagus ya sing wong sing rupane Nek kaya ora ana kompor. ta Broto kok koretan pemain iki lho. Yo. ya nane iki ra apa-apa lah. Lagi iki aku digandrung wong wadon ayu. Karasara seneng ati. Engko tibake liwung ya, Den. Kok sak tiba-tibane aku tiba karo iki sing penting. Aku tok mbleki iso modar tenan ku. Ya ora mau urut dijajal kok ya Den Mas, kok nek bobok kan ora ya nek semaput ya. Aja ganggu aku, iki cedak wis matlit lho. Lah ngapa? Akeh sing kosong. Terus maksudnya kan kepiye? Mengko tak ajak mlaku-mlaku niti priksa. Wah aku wis ndek bojo ya seminten. Ora peduli. Loh, lah aku ora peduli kok urip. Ya, sing penting aku tresna karo jenengan perkara jenengan arep dudu ndek bojo ndek apa? Aku sing penting tresna karo jenengan. Nek ra ati jenengan, aku tresna karo kowe. Wah, wis kelangan rokok iki. Biasane wong wedok seneng karo aku yo mung njaluk rokok tok kok. Endi rokoke ndelok rokoke? Urung entuk Yang duwene apa? Mau entuk sak bos gawa kae kabeh. Ngenteni. Tuh sapa sing tak sandang yen aku ngladeni si. Oke nek dosamu ki oke. Kowe iki jane iki dadi apa? Wong ketoprak kok dikomentari. Lah yo yo penonton ki bebas. Iki ngudos rasa. Sumanding. Aja ngono Cempluk. Apa suminten, Ding? Sisihmu. Sum. Sum. Aja. Sum. Samsum sapa ta? Jenengmu ki sapa? Semintang. Diundang Sum kok ora gelem lho. Lah ya ora penak kok sum-sum. Ya Min, Min piye? Kabeh Sumintang. bar mangan apa to kowe? Mak Aku mau bar mangan jengkol ya. Ya ora njak ngapura mambu sithik ra apa-apa. Oh, berarti ya marai ra enak kowe jengkol aku pete tarung. Lah ya ngono to Suminten. Kowe eling ya, Nduk. Dudu kowe jodohmu dudu aku. Ngono. Golek. Terus apa? Ya mbah. Aku ning tresna karo jenengan lho. Tresno entuk ning tresno lak tidak harus memiliki. Sapa sing ngomong? Nek aku kudu memiliki. Lah kok ora nyawang sing ngomong aku lho. Lah ya aku ora peduli jenengan ki mbok ditampa apa mbok dirasake sithik Lah, lho. lah, nampa piye? Dirasake dhisik. Aja ngomong meni moh nek ora ngrasake. Memangnya aku Apa? Koki. Ya, aku padake panganan ra apa-apa. Tak dulit kowe. Tuliten ndi milih mang tulit. Tulit Kiara. Pilih ngarep apa mburi kene nek ditulit. Pak Bambang mohon izin. Mohon izin Pak Bambang. Aku aja mbok godhong ngono. Aku kuwi anak bupati, Ji. Terus ngopo? Lah jenengan Anak ki lho. bupati Trenggiling ki. Trenggalek. Gede. Trenggalek. Masa Trenggiling lho. Anak bupati Trenggalek kok terus sak nggon-nggon seneng karo wong wadon. Aku wis entuk Lah cempluk. apa derajat pangkat kuwi dadi patokane wong bebrayan? Ora. Lah kene Ning eling ngono kabeh wis ginaris. Aku kudu karo cempluk. sing wong
jenengan meh urung dadi karo Cemplok lho. Loh. Jenengan lagi dijodokke to? Sebelum janur kuning melengkung siapapun boleh memiliki. Loh, janur kuningnya urung melengkung ning panake wis ning kono. Lah kan urung diijabke to? Lho nek wis ajar aku. Ajar ngapa? Saya nikahi. Ya karo aku. Wah. Ayo, muni. Dosa apa sing tak sandang? Teko iki panggoda kang tan prayoga. Nasa Rina Tak rasa-rasa. Tak rasa-rasake, tak gagas, tak penggalih, tak pikir. Kok yo iman-iman kok ya. Nah, Pak panjenengan niku mbok dijajal dhisik to, Den Mas. Aku wis ora arek kasar wae jajal tak coba. Ah, Coba. Halo? Kok sapa? Halo? Oh, Bu Bagyo, nggih. Mboten niki meng Gojek kok, Bu. Oh, nggih, njing mele mboten entuk melu kula nek nganggo gantung-gantungan. Nggih. Nggih. sapa e? Sinten, Pak? Mama, Bojone iki. Mama, besok pulang bawa uang. Uangnya buat saya aja. Tidak bisa. Lah, kenapa? Dia kan Apa? titian saya. Nah, aku ya pengen loh. Pengen apa? Wih, Apa duit? duit karo kowe. Omong. Duit Aku apa? ki wong aku ki berbudi bawa laksana kok. Iya. 5.000. 5.000? Gelem ora? Kowe tenan iki numpak bis to kowe? Iya. Mandek rest area, kamar kecil kanggo. Jagake bose, wong ki perjalanan turu terus. Kok ngerti? Ngerti? Wong kuwi kowe melu kuwi kaya melu babangan, ora tau mampir warung. Betul wong. Neng alas terus. Iya, tak jodke. Yen wis rina Yen wis rino napa? enggal ratri Kepengin ndang cepet bengi ana apa? kang kadelo Sing mbok delok apa? Seminten. Aja ning kene ya, Nduk. mong sliramu Seliramu ki kabeh ora kene tok. lah ngendi Kabeh. mong sliramu tapi ta Nek ya ora diobok-obok ngono to. Wong tuwa kok lah diobok-obok. jare kon kabeh Maksudnya ya ngambang mung seliramu, sak kujur. ayo tak tumpuk saka dhuwur tekan ngisor ngono lho Jangan. lah kenapa Nanti kena buah karambol. apa punya buah Hatiku bisa melise sana melise sini. Gitu loh Tatin. mong sliramu Nah, sini tok to, Lur. Aja dilapke aku meneh. tanah liya Jelek lambine, Mas. Golap tak tresnani lahir ora iso. Ora iso. Ora iso. Disekseni bumi langit bojoku ya mung kae. Kae sapa? Apa jenengan ana iso tak gawe alus apa piye? Jaluk kasar apa piye? Lah aku malah seneng. Lah ya nek kasar ya kan nek ra gelem rene lho. Kurawa jodoh keker ya. Wong kok le dadi. Lah, lek ketok kok iki. anyel umum lho. Lah kok aku supporterku akeh lho, kowe nyeleni aku supporterku. Lah wi bolaku kabeh lho, nek jenengan ora gelem iki dikruyuk wae. Kok ora kowe iki sindel apa sarpa kenaka kok nggo bola iki. Lah aku galine kene kok ya. Oh gali to? Heeh. Oh, Jenengan gelem ora? Sing nyekel daerah Gelem ora? Masin, aku Iya. dipaksa Mas. Ya wis ora apa-apa, aku tak iki lagi SMS Mbak Yu. Semarang. Mbok SMS e pertemu wong kae ra iso maca. Ora gelem tenan ya wis aku tetep liwung lho engko nek ora dadi karepe. Arep lewung, arep badan ngarepmu. Ya dadas. Yes. Dadas. Wis. Ayo. Susu kendangi. Ya. Dadi nalikane sepi
wis entuk ijol. Kowe ora entuk Apa? Subroto, entuk Subriti kuwi. Lah nek iki sampeyan iki ya mesake Ora, kok mesake napa dimbu. Lah urung wayahe. Engko dimbu lah ya dikarbit ge cepet gede. Gelem po karo aku. Lah iya. Wah. Lah iya. Sumintene ya koclok. Lah ya piye to? Lah wong edan kok bebas. Lah iki ra gelem, Dek gelem karo aku. Entuk Ora gelem e. Lah sapa sing gelem karo aku ra ono sing entuk gelem. mbahmu. Tah, Si bae. bae sapa? Si bae kuwi. Ngapa luweh sos? Malah karinge nang ngene tok kok. Bae, ora gelem tau kowe karo cah cilik. Ora gelem. Cah cilik ora gelem karo kowe kok aja meneh aku. Jenenge ora gelem po? Engko ngenteni bar. Mangga. Sabda pandita. Mbak sik Tin iki ana sing perlu diwaca sik. Nggih. Saka Nawala sing saka sing kagungan ajat. Pak Bambang. Nggih Pak Bambang nggih. Sing ngendi ya malah menika Pak Budi sing Pak Budi wae. Oh Pak Budi. Oh iya Pak Budi. Oh menika nggih nyuwun lagu Liwung. Oh iya. Ki nyawer Liwung ki mau bengung. Heeh. 1 juta. Oh iya. Ki 500 kagem Pak Dalang, 500 kagem ingin nyekar Liwung. Oh iya saking Pak Budi Harjono. Yen ngono kowe tak tampa tresnamu. Lah nek menapa Kang Mas? Ana 500-e. Lah ya ora apa-apa mbok dijukuk lho. Lumayan. Nek ora dijukuk dalange sok lali. Iya lumayan buat jajan nasi kodok ntar malam. Iya, iki wis ana nya. Iya, dibuka Kulup. dulu dong. Kulup seno, ndang paringno ya. Tungtok. Ngopo kae dienggo kae kok? Ngaleh aku lho. Wah, biangane. Ngapa? Bareng entuk duit sing mbok tresnani mbok singkir-singkir. Lah saya ora gelem. Oh. Nek ora gelem ki wong wedok ya wis wegah arep nyanak-nyanak meneh no. Oh, ditenono. Apa? Ora apa-apa. Kowe Ya. galak. Rampungke Tin. Yo. Nggih. Matur nuwun nggih niki sawerane. Saking Pak Budi. Nggih, saking Pak Putra Budi. Budi Harjono. Nggih, Ya. mugi lancar rezekine. Amin. Sabda pandita ratu. Mugi Gusti milani. Aku bakal sapa mati. Nah, Nggih, sampun.
Sik iki suwemu piye ukarane? Pak Babang tuku gedange. Tugel. Terus Ceblok. oh ceblok to. Ceblok ora? Kok masaku bosok-bosok ngono. Sing bosok iki ya kowe. Ayo ngomong aku. Nggih. Cik menika sampun. Ya, matur nuwun Mbak Tati. Ya. Iya nak kowe. Nggih. Paringane Bathara Guru ora mung sembedengan. Inggih. Ya kuwi bala dewa. Bala wis ngarani dewa, wis ngarani aku ki arep kaya titaning balaku dewa-dewa. Oh inggih. Inggih ngestaken dawuh. Terus aku kok diparingi titian gajah turune Herawana, titianing Bathara Indra. Ya kuwi aran Gajah Puspadenta. Kowe lah dalan. Badhe damel sirkus apa pripun? Iki tak tapuk ngiwonengen lho. Omong karo pendhita sapenake dhewe. Lah nuwun sewu wong titian kok nganti loro. Lho, Yudhakara iki titian dienggo perang. Puspadenta iki titian dienggo sesanja kelawan sak pepadaning Nalindra sesuk. Oh, ngaten. Ha. Kuwi sapa kuwi? Menika Yayi Jembawati. Jembawati. Inggih. Ora kok lemu nembung wong tuane piye kok manut men karo kowe? Inggih kula suwun ngampil sumados sak mangke dados patah putri sak kembaran. Lah iya. Lah salajengipun kula nyuwun dawuh menapa Kangmas mboten kesupen nyuwun Kajeng Dewandaru tuwin Kajeng Jayandaru saking Kayuwangan wis. Widodari 40 dadi sasan pinanganten uga wis bakal diparingake kelawan aku dening Sang Hyang Jagadrinata. Walah dalah kelakon rabi menika. Iya. Lah terus jodhonipun Jembawati menika lara ireng sak menika lara ireng wonten pundi? Mbok ora ngerti bocah ning mburi kono. Kono susulan kon rene, kon nyambut gawe, ora ming pasaran wae. Apa-apa dirisi, nganti selopku barang dienggo pasaran. Apa wangun kaya ngono kuwi? Inggih, kula tak nyusul lara ireng ya kono susulan kok gek menyang Mandaraka. Inggih ngesraken dawuh Kakang Mas. Sing sayo Yutama ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Kakang Wasi Jaladara. Nggih. Kok Kakang nganggo busana sing sarwa apik. Mbok yen tuku sandangan ki adine wedok ditukokke. Aku ya pengin nganggo sandangan sing sarwa apik kaya ngono. Wis, mengko liya dina bakal tak pundhutke. Aja kuwatir. Ning engko ana wigati. Sartana rembug ingkang Yayi kudu ngerti. Rembug apa? Kok tak dadekke patah sak kembaran. Ya kuwi karo Yayi Jembawati. Banjur patah sak kembaran mau bakal menyang endi sawane negara ing Mandaraka. Supaya kelakon panjenenganipun Kakang daup karo calon mbakyumu ya kuwi Dewi Rawati. Ya yen pancen kaya ngono aku mengkari manut. Narayana wonten dawuh kabeh wis komplit. Ya mengisi ana siji petunganku. Petangan menapa? Kakang Mremban. Petunganku waranggana ingkang suarane apik iki le golek menyang endi? Le golek menyang endi coba? Monggo kuwi kudu ngendikaning Paman Prabu Salya ing Mandaraka, kudu ana sastran wujude waranggana ingkang suarane becik, suarane apik. Iki lar golek nendi? Narayana. Iya. Kula nyuwun sewu kula piyambak nggih mboten mangertos.
Lah badhe wonten pundi? Kowe sing biasane sok golek penyanyi. Kula mboten nate. Ah, kowe iki aja sok ngapusi. Kowe iki pinter kowe iki. Kowe iki pinter ngendang ya pinter golek sinden kowe. Kira-kira ono sing motok sithik mesti wah, wis polahmu ora karo-karuan. Nggih. Ayo kono golek, gosik-gosik menengo. Menengo no ya. Kae sapa kae? Glenggeng nembang-nembang kae. Suarane apik men kae mbok menawa kae. Kae wujude Waranggana tuntutana ning jabaning pertapan kono Narayana. Sajake kementrelen iki. Mlaku kok kaya lambene mencas-mencos sak gulune. Sapa kowe? Inggih, dipun nemangaken. Kula menika wujuding Waranggana ing nembe hit. Waranggana saka ngendi? Saking dusun Perembahan. Jenengmu sapa? Nami kula Endang Werdiningsih. Endang Werdiningsih. Inggih, kasinggihan mekaten. Wonten menapa dene paduka nimbali dhateng kula lumantar inggih menika Raden Narayana. Wonten menapa kapureh kula menika nyuwun sewu ngaturaken pasugatan hiburan ngaten napa pundi? Menawi dipun dawuh supados ngaturaken hiburan menapa pasugatan menapa pokokipun kula sagah namung tembang-tembangipun inggih cara ingkang sakmenika kadosta gembos asmara lan sak pitulunipun. Lali janjine. Gusik aja ngecuk manggelming sak penakmu dhewe. Inggih. Kowe adu arep karo sapa? Aku Wasi Jaladara. Iki pertapan Ngrewantaka ora sak penakmu dhewe. Inggih, ngestaken dawuh badhe kaduan menapa? Ya mengko gampang. Yen perlu aku tok kon nanggap kowe 7 dina 7 bengi bakal tak tanggap. Ning kowe kudu gelem bantu aku. Panjenengane paringipun? Aku arep rabi karo putri Mandaraka. Mongko patah putri loro sak kembaran ingkang padha ngasta kajeng Dewandara lan Jayandara wis padha ana. Sasran wujude widodari cacah 40 ya wis ana. Mongko kudu ana Waranggana ingkang becik suarane. Kira-kira nek kowe tak jaluki tulung supaya dadi sasran mantenan piye? Tobat. Sagah kula sagah. Inggih menika nyuwun sewu setunggal jamipun kalih dosa. 20. Inggih. Menika kula sampun nembang menapa kemawon. Iya. Menapa saking mriki dumugi negari Mandaraka kedah nembang. Oh, ora sah. Monggo tak tanggap dhewe. Oh, inggih, ngestaken dawuh. Sriuning mesti katuban. Ya wis apik suaramu. Inggih. Narayana wonten dawuh. Kaya cenges-cenges apa? Ya mboten menapa-menapa. Namung nyumurupi dhateng kawontenanipun Werdiningsih menika kok raos kula menika kepengin gumujeng. Ora ngecek karo pun Kakang. Mboten. Lara ireng Kyai Jambawati Werdiningsih gawanen kajeng Kyai Dewandara lan Jayandara. Narayana wonten timbalan. Ketapno kabeh para kula warga mangkat ana ing Mandaraka. Nggih, Kakang Mas monggo kula dherekaken. Ayo mangkat dina iki. Monggo kula dherekaken, monggo kula dherekaken.